wiwiting klopo kayon madeg madyaning panggung minangka dadya tengara wancine wis gara-gara uga minangka dadya pratandha jumeduling parpat punakawan catur cacahe Kelurahan Semar Nalagaring Petruk tuwin Kelurahan Bagong ingkang nalika semana lagi andherekaken bendara tansanes panangapan Pandhawa Raden Dananjaya ya Raden Janaka Emanira nalika semana Dyan Arjuna ing semudat nandhang Sungkawa apa pratandhane kendelan Yayah Tugu Sinukarta nora mubah nora musik nora wedhar ing pangandika bingung bilulungan sangya parpat punakawan catur maneka warna dena asung panglipur samya jejogedan tetembangan anut ilining tirta kencana
kembang melati sing tak puja-puji aja korupsi marga yen korupsi negarane rugi tenang Mas kuwi aja ngono matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, pinanggihan kalian sanak kadang mitra rowang ingkang mliginipun lenggah wontening sawangan mriki. Nggih, nalika semanten kula sampun sowan dhateng caket sawangan Wanurut. Wonten pundi naminipun? Kali Gintung nggih sampun mung sawangsul nggih lajeng wonten Wonosida dalempun Pak Manten rumiyin nggih sampun ning kan biyen janji arep wayangan ping 5 ngono tak titeni wae muga-muga sok pinaringan rejeki sing akeh mumpung isih sasi Sawal baleni pangandikane Pak Bupati nalika mau ngaturake sugeng riyadi sakatahing kalepatan kula sakanca sedaya nyuwun agunging pangaksami mugi linebura ing wulan suci menika. Nggih. Wah, bareng wancine gara-gara ayo ngene iki nek Waranggana iki nek karo tembang anyar-anyar pancen do kenal. Ning karo tembang lawas-lawas kala-kala yo ora kelingan. Nang patahe Waranggana iki ngono. Nek karo sing anyar-anyar kenal nek karo sing lawas. Pel kuwi aku ora tepung kok. Pel kuwi aku ora tepung kok. Ayas kuwi pel kuwi. Kuwi mau tembange lairan tahun 50. Parandene seprene si apik. Kuwi apa kuwi Mas kembang melati. Sing tak puja-puji aja do korupsi. Marga yen korupsi negarane rugi tenan Mas kuwi aja ngono kuwi lho. Dah saiki tak urutke saka sisih kulon kono. Kuwi apa kuwi nduk kembange menur. Dadal. Ayo. Dadi sing cetha ayune. Kuwi apa kuwi kembange menur. Nek ngono ya mecucu. Ora iki ada winandel. Kuwi apa kuwi kembange menur. Sing tak puja-puji muga adil makmur. Yen adil makmur rakyate do subur. Piye Mas piye ngono kuwi ngono kuwi. Nek perkara cengkok sing mburi ngono iso wae ngono kuwi ngono kuwi aja ngono aja ngono lho. Wi kabeh cengkok aja ngono Mas aja ngono Mas aja ngono kuwi ngono ya kena aja ngono ngun aja ngono ngono ya kena nek mangun ini aku wis janji sewengi iki arep guyu aku hen tak engken ora apa-apa ora ketang wetenge iku lara ning tak engken yo sandinge aku ora bisa omong dia. Ki, ngger wong kluwung nyung mau iso omong dia. Kuwi apa kuwi? Kembange duren. Yo. Saiki nek tak petheki saka kene, ayo. Kuwi apa kuwi? Kembange duren. Ayo. Kuwi apa kuwi? Kembange duren sing tak puja-puji kowe aja leren kowe aja leren
kowe aja leren, kowe aja leren. Kuwi apa kuwi kembange manggis sing tak puja-puji aja padha triwis marga yen triwis mengko mundhak nangis piye Mas piye aja ngono kuwi. Apik iki malah pinter gawe parian. Kuwi apa kuwi kembange manggis sing tak puja-puji aja padha triwis marga yen do triwis aku mesti nangis yen aku wis nangis untu banjur mringis. Apik iki. Ayo saiki sing sisih kene dhewe wis iki saiki kuwi apa kuwi aku nyuwun kembang melon. Ayo kuwi apa kuwi kembange melon. Ayo saiki jajal. Kuwi apa kuwi kembange melon mlaku alon-alon patone kelakon Mergo yen kelakon mengko ora guyon piye Mas kuwi ya ngono kuwi kuwi apa kuwi kembange melon ayo padha nonton sing enong nganggo blangkon ora apik sirahe wis dakon. Sirah kok kaya dakon. Gumunku nganggo blangkon apa-apa kok. Apa pancen blangkone sing elek apa pancen sirahe sing ora luwes. Blangkon apik kaya ngapa dinggo mesti dadi elek. Ya. Wis, kula jajal nyuwun pelok. Nah, ket mau. Aku tak nyuwun dolanan lawas jajal. Nyuwun si kucing. Yuk, dadi si kucing. Galingan ora? Ayo. Nenanene nanonenone ngene kae. Hah, nek lawas-lawas ora wiyagane ora sindene lali kabeh ngono. Nyuwun si kucing. Yuk. Rasa turu ati kotan seklisi
aku jane arep mrene mau nek wis mau undang kok, Truk. Bareng aku krungu kowe nembang-nembang lawas kaya ngono, ora betah aku. Kepengin enggal melu. Kuwi mau lagune apa, Tang? Si Kucing. Sing aran sapa? Iki anggitane almarhum Kinarto Sabdo. Oh, mula. Ukarane piye? Ukarane piye? Dek mau bengi wis montang-manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumanding mutiara dedege lencir kuning. Aduh mengkene rumangsaku aku tansah milang-miling tak awe mung tansah ngece sing teko jebul si Kucing lho. Mergane apa? Kimpen-kimpenen entes jajar karo wong ayu kulite putih resik tekan gone impen-impenen jebulane kucing. Oh. Dadi kuwi nggambarke lelakon. Apik kuwi apik. Monggo tembang lawas kuwi dong, tembang lawas. Wah, pancen tembang-tembang pangriptane sang Kinarto Sabdo ki tekan seprene ditembangke kok isih kepenak wae. Lah ya pancen nyatane tembange ya apik tur kepenak. Seneng aku. Heeh. Lah aja ming seneng. Nek ming seneng tok kowe ora melu engko tekan gone kepiye oleh bakal ngrembaka. Mula saiki titi-wancine ayo padha tumuli sinau budaya-budaya daerah. Aja nganti ilang budayamu dhewe mergo kesuk karo budaya njaba sing durung tekan nggone terkadang ora cocok karo kapribadening bangsa. Lho. Kowe kudu ngerti kaya ngono kuwi mau. Bocah-bocah saiki lendidik wis kleru. Wiwit cilik ora disinaoni basa Jawa, oleh omongan nganggo bahasa Indonesia. Ini siapa? Itu siapa? Sudah makan apa belum? Nah, karo tak cilik kaya ngono kulino, tembung Jawa ora ngerti. Mulane aja kaget nek buta murid-murid kae ora ngerti karo basa Jawa. Bapane guru lara mripat ya ling ngaru-aruhi. Nyun pangapunten Pak, Bapak kok matane abrit kaya nginipun. Apa? Bapak matanipun abrit kaya ngene apa? Karo gurune kok matanipun. Tapi kepiye mergo ora tau sinau cara Jawa. Gong, kowe sinau cara Jawa piye? Wong Jawa ora sinau Jawa, apa kok sinau gembel? Iki perkara basa ora wedhus. Wedhus lah Jawa karo gembel. Kowe ngerti apa ini? Maju. Apa? Saiki aku tak takon. Takonono. Nek kowe kudu iso mangsuli. Iya. Irung basane apa? Kepiye? Irung basane krama apa? Irung, heeh. Kene to? Heeh. Alah kok ngono kok takokke. Aku lihat pitakonane nganggo saka kanu cah cilik ta, wong tuwa kok ngene kok takoni. Lho, aku iki butuh wangsulanmu ngerti ra? Nek irung kramane apa? Irung kuwi kramane congor. Obat. Congor ki nggo kewan. Hah? Nek sapi ki congor. Kebo ki congor. Lah nek wong ki grana. Oh, dadi grana ki nek bathuk kuwi apa? Larapan. Oh dadi kae nek aku mong karo ibu kae ya ateken njaluk bathuk ya, Truk. Piye? Bu, aku urung sarapan ngono kuwi. Hah? Ngawur wae. Larapan kok karo sarapan. Beda. Lah nek janggut kuwi apa Ren? Jare ngerti. Ya kala-kala lali lah. Janggut kuwi kramane sadegan. Sadegan.
nek mbun-bunan. Mbun-bunan kuwi walah angel-angel temen, Truk. Jare pinter. Barang lali kok. Nek mbun-bunan kuwi kramane apa pasundulan. Pasundulan. Nek unyeng-unyeng kuwi bahasane unyang-unyang. Ora ana bahasane unyeng-unyeng kok unyang-unyang. Bahasane unyeng-unyeng kuwi panengeran. Panengeran. Oh. Mulane kudu ngerti badan sekudute dhewe iki kudu ngerti. Nek bokong. Nah, sing tak kira mengisor. Aku takon nggo dhuwur kok ngisor. Moh dhuwur nggo ngopo? Takoke ngisor. Nah, ndak elek to. Bokong, heeh, kuwi pocong. Lho, pocong, heeh. Oh, pocongipun ki bokongipun. Oh. Nek pupu wentis. Nek dhuwur pupu. Ora omong kaya ngono. Ya ora ngerti kok. Dhuwur pupu ki mudel. Apa dadal? Mudel apa dadal? Ora ngerti aku. Lah, ora ngerti to? Ora nabi. Lho, menika nabi ngono. Oh, nek cengel kuwi griwa. Griwa cengel. Nek bau pamidangan. Nek dodo jojo. Oh. Kok nek dodo kowe ngerti weteng padaharan. Lunyeng pangucap dadi lunyeng pangucap dadi padaran. Nek jojo kuwi rek dodo to. Heeh. Lah nek pentil ira rusuh lho. Wong lanang ki apa iki rak? Ya padha wae ta. Dadal basane apa? Mudar kowe saiki. Reng. Nek apa kuwi mau? Nek dodo ki rak pirang-pirane sing ireng ki rak pentil. Basane apa? Wah kuwi angel dadal. Apa dong? Ora ngerti to? Pentil kuwi bahasane krama mundri. Apa mundri? MUNDRI mundri. Oh, mundri. Lah aku gek krungu iki mulane do ngerti yo. Iki dicatet. Nggo pengeling-eling. Nggo nek ditakoni kagunganipun mundri kok cemeng ngono ki. Kaget. Ora do ngerti karo theke dhewe do ora ngerti. Dadi ana basane ya ana ning mergo dianggep kuwi saru dadi langka sing padha ngerti. Oh, iya. Dadi aku gek krungu iki, Truk, mulane kuwi. Lah nek teke wong lanang. Wong lanang kuwi ya anu jenenge kuwi kelos lah. Kuwi basane ngene. Sapa ngene Jaya Gendol ning ngarani kelos. Apa to? Ora ngerti to, ora. Purusa. Oh, purusa. Lho, kabeh iki dingerteni, ora teges iki omong saru ning men padha ngerti. Oh. Utawa ana sing nyebutake kuwi lingga. Lho. Nek kagungane putri arane yoni. Mulane dong-dong ana lingga, ana yoni. Oh, dadi basa Jawa ki pepak. Mulane padha ngertenono. Cara Jawa ora ngerti kok. Dadal. Kowe nembango. Nembang apa? Motopat kinanti. Kinanti sing endi? Ayo sak karepmu waton kowe bisa. Mocopat ora nganggo gending iki mocopat. Oh. Umpamane piye? Lah ya sing ora ditabuhi gamelan ning nganggo tindingane cetha ning mocopat dadi kuwi ming ditembangake. Oh. Pada kulangen ning kalbu
ing sasmita ambril lantip aja turu apa? Aja turu ngambut. Aja pijer mangan Indra. Aja pijer mangan Indra. Kaprawiran den kaeksi. Pesunen saliranira tegandaran guling. Kuwi apa? Kinanti. Nah, tegese macapat kinanti. Gong apa? Kuwi isapan macapat. Yo kala-kala apal. Dadal megatruh. Megatruh sigra milir sanggetasi nangga bajul. Kawandosa kanjageni ing asami waing pungkur tamat wing sanan kering sanggetela banyo alun. Ya wetenge mules tenan iki nek ora manut karo tintingan kok. Kuwi nek megatruh iramane pelok sigra milir sang gethek sinangga bajul kawandosa kang jageni ing ngarsa miwaing pungkur tanapi ing kanan kering sang gethek lampah alon lho mi megatruh wis sing langka-langka ditembangke Mas Kumambang ngono. Gereng-gereng Gatot Kaca sruan nangis sambat nyomlas arsa lunyo marawayan mili gung tinameng astanira. Lah kuwi jenenge Mas Kumambang. Wah, dan akeh banget ya tembang macapat ki cacahe 11. Nah, kejaba nganggo apa lagu-lagu tengahan umpamane Girisa banjur Juru Demung kuwi tembang tengahan njur mengko Sekar Ageng ngono kuwi ana kabeh kuwi ora ana sak jagat sing duwe ming tanah Jawa. Lah nek wong Jawa wis ora gelem ngopeni sesuk sapa sing arep nglestarekake. Saiki senengane ya ming tembang-tembang campursari sing kala-kala basane ora patrap. Upamane werna-werna to. Tembang-tembang Jawa kae. Oh, ning dondong basane cok ora cetha, macapat ora diapalke ngono. Lah mula saiki diwiwiti. Ayo budaya-budaya daerah diuripake, budayane dhewe diopeni. Yang perlu nganakake pekumpulan. Ayo bebarengan padha macapatan. Lho. Oh, ya dadi kuwi dilestarekake. Kaya nang kene sing kondang Kesawen Kecamatan Pituruh, Kesawen kuwi kondang nganti tekan saindenging Purworejo sing jenenge Cimpuling. Aku emane-emane nganti ilang tanpa lari. Biyen Kali Gintung sing kondang apa? Sing kondang nganggo kesenian ayo serandul. Zaman aku cilik Kali Gintung ki kondang ana serandule. Saiki terkadang wis mati suri. Wis langka terkadang buta-buta wis ora iso joget serandul. Padha mati dewi-dewi mergo ora dupeni. Oh ya. Ya. Lah iki nalika semono aku wis matur karo Pak Bupati. Pokoke seniman-seniman ki ora kudu ming wayang kulit, yen perlu ya kuwi ndolalak, serandul, jaran kepang diopeni. Saiki anggere ana tontonan jaran kepang sing joget malah wong wis tuwa-tuwa. Ketoprak semono uga saiki langka sing bocah nom-nom sinau ketoprak. Oh dadi rol ketoprak Kamandaka kok umure 7 taun. Ora ya wis saru to kuwi. Wah, apa kowe ya ora lho.
Aku ki mbiyen nom-nomanku ki rol ketoprak ngono. Oh, dadi wis bisa ngarahan wis bisa nglakoni. Lah kok rol ketoprak ora ngajari ketoprak kok leren. Lerenku ki mergo mbiyen critane. Heeh, critane ki aku dikedani wong. Wah, lah ya dikipatke ora kena amben sore teko ngeteri panganan, ngeteri klambi, ngeteri sandangan iki mangke dagem Mas, niki mangke ya sisi gila aku. Trimo leren. Oh. Aku tahu aku mbiyen ngetoprak aku yo leren terus. Sebabnya dikedani wong. Ora ngopo? Aku lunga warung dantem botol. Sebabnya iki mau bengi sing dadi patilu gender ngono ki. Pentung aku. Lah sebabnya ketok elek banget. Malah jajan dipentung. Wah, omong-omongane. Ayo, mumpung Ibu Waranggono komplit, aku nyuwun tembang lawas sik. Tembangi lawas apa? Tak urut. Heeh. Yo Mbak Dati yo. Nganggo pelok barang ket mau durung diambah. Pelok barang apa? Aku nyuwun kutut manggung pelok barang. Kutut manggung pelok barang. Ah, nganggo dibawani. Bawane cara candra lukitan. Lho. Bawa candra lukitan. Ah, wayahe wus ngono kae. Iki candra lukitan. Ana sing cara Solo. Cekikrek ngono kae. Hah, aku malah seneng kuwi, Truk. Cekikrek kuwi mau. Hah? Kuwi nganggo bawa cekikrek. Tukang main cekikrek. Oh, krungu cekikrek ngono kuwi. Wah, tukang main ketangkep polisi 5 tahun ngerti ora? Wah, denda 5 juta, ngerti? Main kuwi anane ngrangsang, kalah. Grangsang menang kurang, wong main. Senengane main. Cekikrek kok cekikerok. Monggo, Mbak. Yo. Wengi nek ngrungokke gending-gending Jawa ki anane nang ati kaya tentrem. Ini nek ngrungokke lagu-lagu barat kono kae anane awake kudu obah wae ngene-ngene. Ini nek Jawa ora anteng. Perkutute ing neng plah
Sing cetha mecucu. Hur ketek kung. Hur ketek kung. Kung. Kudru kekek kudru kekek. Kudruk. Hur ketek kung. Kung. Mangga. Ya mangga. Mangga. Miyarsa ingkang sanyenya. Menawi sugeng rawuhipun Mbak Darti. Rawuhipun Mas Petro. Nggih. Manuk kuwi ora bakal bisa ngoceh kanthi apik nek ora dopeni. Mula diombeni. Diombeni. Nana. Manuk kutut ada omben dombeni ora pakani ora wareg bar dombeni pakanono. Oh pakanono ya pakan. Nana.
Rahing nata Rahing lo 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 iki nganggo deg-degan. Nah iki benere nang kene iki nganggo deg-degan. Nek Bagong ora. Iki bawane apa, Kang Gareng? Kok kene bawane apa? Iki nggo deg-degan apa? Iki sapu tanganku. Iya dadal. Kembang lawas meneh. Iki sapu tanganku. Sapu tanganku Bondo
pengimbangi yo lantaran mau nganggo kutut manggung diselani nganggo lantaran iki sing gawe ayo padha karo mau iki uga pangriptane Kinarto Sabda. Nyatane tembangan tekan seprene ya isih tetep apik lho. Lek gawe wangsalan dan gawe parian ora ketara wangsalane ora ketara. Woing aren lho ngono kae to. Woing aren ki apa? Kolang kaling. Woing aren sela ajang ngejur patra. Mbok ya eling katresnanmu sepisanan lho. Sela ajang ngebu patra kuwi apa pipisan. Mulane jeneng sepisanan maune eling katresnanmu sepisanan. Pancen wah tembang Jawa ki rumit tenanan kok, Dong. Ora kaya tembang Jawa saiki. Rumasaku kepiye ngono kuwi lho. Ah tembang Jawa. Suwe ora ketemu. Ngono kae ya tembang Jawa kuwi. Suwe ora ketemu wong ayu dadi kangen ning atiku. Tan metung rinten lan dalu pamujiku manggi ora ayu ngene ta? Heeh. Wah. Apa iki tembang ayo ki mantos ora sing. Heeh. Kepiye gena-genae ya ngene tak anti-anti kabare. Ora esuk ora sore tansah katon sasulabawane.
tembange apal bae kabeh iki disinau kok. Tembange iki ya. Iki ana pamundutan apa? Wah, saking perangkat desa Sawangan nyun rujak jeruk lan eling-eling Banyumasan. Waduh. Wah, aku seneng kuwi nganggo rujak jembruk. Apa? Rujak jembruk. Iki nek omong rujak jeruk. Oh, wis diganti to. Aku lek maca tulisane rujak jembruk. Iki nek omong-omongane elek. Saking perangkat desa Sawangan nyuwun rujak jeruk. Rujak jeruk. Apik. Rujak jeruk terus. Monggo. Ayo bahane yo. Terus tan kendatan saja mugi dadi jampi rujak iki necer neng layah lambah-lambah gula Jawa lombok rawe ora suwe bapakne trole wis teko. Rizki suwe ora dipilih mas yo mas yo ayo aja lalem pakriya supaya kancing sajake ora lali
rekani roe dalu wong deg-degan rujak jeroe. Deg-degane apa? Ngelmu iku. Yo jajal. Wis sapalane mesti angger pocong mesti ngelmu iku. Yo. Ngelmu iku. Kalakone kanthi laku. Lekas lawan kas Lekas selawan tegese kas nyantosani tegese kas sani Satya Budya pangekase lagu-lagu gending-gending lawas kok ya isih kepenak. Kuwi mau gendingnya apa? Rujak jeruk. Gong. Weh jajal. Kaya ngene kok nek ora dopeni sapa sing arep ngopeni nek ora aku kowe. Weh jajal. Mbok ya dopeni teke dhewe ngono. Kono-kono ki ora ana gamelan, sing ana gamelan men tanah Jawa. Wis ngono to. Dadi kuwi nek ora dopeni ya sesuk gamelan-gamelan kuno-kuno ki nggo apa minggu simpenan nang museum. Anak putu ora iso nabuh. Nek angger gambusan apa dangdutan waduh. Ayo kabeh senane dhewe-dhewe. Eling-eling Banyumasan yo. Gal. Yo sing bawa ganti. Yo ngadina yo. Ayo. Ngadina yu. Oh, yu wara ngadina yu. Ning mau wis ngomong ire. Ayo. Ayo. Raden Harya Warkudara
kene sing cetha nek ora cetha ndak kleru gudhek tok. Godhek wok. Oh, krunguku godhek tok. Godhek wok. Simbar dadak. Simbar dadak. Yen ngandika. Yen ngandika. Gereng. Pindah kuntur. Pindah kuntur. Dasar satria. Dasar satri. Ya prawira. Prawira. Rama. Rama. Eling. Eling kula eling gunungane Senapati. Kakak eling. Balian. Ya ya ya. Dina minggu plesir nang gombong ditunggu-tunggu digawang. Ae ao. Yo, dadal parikan meneh. Iso gampang ora bisa ndemong, iso nyawang ora wani. Aku yo. Wis kowe gawe parikan, Gong. Dadal nek iso neruske ampuh temanan. Apa? Ya dadal. Kowe arep ngopo? Di mamah jebule watu. Ayo. Ayo saiki. Wis dadal. Bedhek teruske. Bisa ora? Di mamah jebule watu. Apa? Wis plumah ora matu. Eling-eling sapa eling Yesus kali pedhong jero
Bedakane pinter to? Apa kuwi mau? Lah kowe lek bedheki apa? Di mamah jebule watu, Bedakane didadol murah jebul rapayu. iso. Heeh. Apik kuwi mau. Di mamah jebule watu nek ora mlumah angele mlebu ngono. Kuwi perkara apa? Nguntal pil. Hah? Nguntal pil. Kowe pikirane aja kotor. Nah, paten yo pinter le omong. Ha iya ta nek ora mangap mlumah ngono apa mlebu? Dilepehke ngono. Banyak pikirane kotor. Iya ora? Aja nembang meneh apa? Kutha Wates Kulon Praga. Ayo. Yo kulon dhewe yo. Ayo kono. Kutha Wates Kulon Praga, aku wingi mrono ora men sepur, ya. Malah ngomong. Kutha Wates Kulon Praga dasare luwes tur prasaja. Ole lalo. Sandinge meneh. Semarang kaline banjir, aja mrono mundak kelep. Kuwi ngomong ora parikan yo. Semarang kaline banjir rasumalang Ora dipikir. Ole ole. sapa eneng kelira Dari dhewe ya Mbak Dati yo. Nyang kene ember kiwa tengen. nyangkenge bir kiwa tangan lungguh jejer lagu-lagu Banyumasan jebulane ya rame ya Gong. Lah iya, dasare wiyagane trampil, pengendange trampil, pengenonge pengpengan. Wah, pengpengan iya. Tegese pengpengan ki kepiye? Ya pengpengan ki dadi kaya ora weruh apa-apa kae to. Apa ya mangap karo turu. Wis dadi gaweane. Monggo dodor ndelok papan karo umpane. Tak gawa. Piye? Tak gawa nang Semarang tak pamerke nang gedhong TBRS. Heeh. Nang kono disyuting. Aku sele nyuting ki pengenonge ki nuroni kenong karo mangap. Bola-bali diketokke jebulane tak gawa ki ming turu to. Oh alah. Ora sembodo karo le blakone abang. Mau pemundutan wis ana ta, Truk? Lah ya wis.
Tegese pemundhutane eling-eling ya wis dianani, rujak jeruk ya wis diarani anani. Jajal Tuk. Aku siji meneh wae dong. Kowe nembang apa? Tembang sing anyar ya, sing lagune campursari ning diiringi nganggo gamelan. Apa? Milya jajal. Aku nyuwun pelok. Ya, pelok.